kasih sekali. Dan pada siang ini mari kita berbanyak membaca sholat kepada baginda Rasulullah SAW. Dan baru saja kita bertindak bersama Desitra membawakan satu persembahan tentang sholawat Jibril, dan sekaligus ini adalah sholawat yang insya Allah juga memperluas jalan rezeki kita. Amin, amin ya robbal alamin. Dan pada siang menjelang sore hari ini masih banyak sekali tembang-tembang kasidah, tembang sholawat yang kita aturkan buat panjenengan semuanya untuk menemani para jemaah pengajian yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga tentunya menantikan kehadiran dari Romo Kiai Usman Ridho, Dr. Randes Usman Ridho dari Temanggung. Dan kita menantikan kode dari panitia masih diberikan beberapa persembahan bersama Sofi Nawal.
rahmat hidayah dateng panjenengan sedaya lan kula wekdal menika dipun kersakaken dening Allah kempal wonten majelis ingkang sae. Alhamdulillah. Yo ngaji, yo zikir, yo silaturahim. Alhamdulillah. Salawat salam lan rahmatipun Allah mugi katur dateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan lan kula tansah ngajeng-ajeng syafaatipun linanggung syafaatul utma benjing wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Muga-muga nek pembukaan selapanan kompak ngeten iki selapanan saklajengipun paling ora separone muga-muga. Biasanya pembukaan ngeten iki. Sok kathah ning bahasan selapanan berikutnya nggih sok suda nggih. Nggih, wis teko ora apa-apa. Nggih. Sareng-sareng kala wau penjaipun Al Mukarram Bapak Haji Hasyim Asy'ari sampun ngendikaaken sareng-sareng dik ngaji diniati sing ikhlas karena nyuwun ridane Allah Subhanahu wa taala. Ngaji ngumpul dadi siji ngrembug agama. Ngaji minangka sarana kula jenengan saling mengingatkan siji lan sijine. Sebab kabeh menungso niku anane do tuna do rugi. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Kejaba wong sing puguh tetep imane tur gelem ngamal kebagusan, uga sing termasuk wong ora bakal rugi. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mula ngaji niki saling menasehati, eling tinilingan. Ngoten nggih Bu nggih. Nek pasane wong Jawa ngaji ngeten iki Bu. Dandang kula mapan ambleng tak tinggal bali minangka papiling Bu. Tak matur. Dandang ngerti dandang? Apa sing diadang? Bapak-bapak ngetos dandang apa pacul cilik? Bener niku. Ning nek dandang gula seje, dandangke penjangka penyuwunan pengajap gula ki manis wong ki nek duwe cita-cita sing apik-apik. Nggih napa nggih? Nggih. Sing isih cilik-cilik mumpung isih cilik. Landhep pemikire gampang ngapalake tenanan ngaji sekolahe muga-muga tembe dadi wong sing saleh salihah mulya donya akhirat. Allahumma amin. Sebab belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. Watu ki nek diukir ora dipecah kita rasah dalane ora bakal ilang tulisane. Iki napa ki? Dari Bapak Kiai Haji Dr. Adis Usman Ridho, semoga kita semuanya bisa mengamalkan ilmu yang telah disampaikan oleh beliau. Amin amin ya rabbal alamin.